Ya. Gentenan kowe Elisa kon gubuk asmara. Ya. Halo, Mak. Mak canguk. Mak apa? Mak canguk. Kok mak cangkok iki apa? Cengek limpuk. Ah, cange limpuk. Canguk kacang benguk. Heeh. Mbak. Nggih. Iya. Niki wonten Bambang Lipuro Mulya Dadi. Mulya Dadi. Derek Mangayu Bagya. Niki acara napa, Pak? Iki acarane werna-werna memperingati tasakuran Desa Mulya Dadi dan keberhasilan pembangunan desa, pelestarian budaya karena Desa Mulya Dadi merupakan salah satu desa budaya. Oh, berbudaya dan berprestasi. Prestasine akeh banget ya ana songo. Juara-juara ya, Pak. Duwe perpustakaan perang ya. Hah? Duwe perpustakaan perang. Mesti nek desa maju iki mesti duwe. Ya. Terus iki ne mau jarene jomblo-jomblo, Pak. Aku mau dikenalke, Pak. Maksudnya piye? Mergo kowe ya jomblo napa piye? Iya. Ya. Pamomonge jarene jomblo-jomblone. Oke, pamonge desa oke sing jomblo. Ning mesti moh do karo kowe mergo nek gelem karo kowe iso stroke mendadak. Iya. Kesek derek. Kok kowe ora gerandong aku kaya Mbak Orisa mau lho digerandong. Digerandong piye? Apa? Heh. Ayo cah selip ya ngono kuwi. Digandrong, digerandong-grandong. Digandrong. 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 Oh, aku yo gelem. Aja kowe sesuk digandrung pamong desa kene nek ana sing gelem karo kowe. Karo pamong desa. Aku yo ora sudi karo kowe. Lah ngapa kok mah? Ora sudi. Aku ki wajah ayu yang cantik akan kuserahkan pada suami yang bertakwa dan beriman, tidak akan kuserahkan pada kampret yang durhaka. Ngono lho, Pak. Iki wis tak cepake engko suami yang beriman dan bertakwa, orang digo kampret yang durhaka. Oh iya, ya wis ora apa-apa kok tok arani kampret ora apa-apa. Ya. Rasane su. Ngonekke aku kampret wegah ro wonge ning kowe gelem ro duwite saben bengi ya. Ya jelas ya duit nggo urip padake. Ah, kuwi jenenge. Ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya harus wajib. Heeh. Nggih, nderek mangi ya Bagya nggih, mugi-mugi dados desa sik berprestasi terus. Amin. Mugi-mugi maju terus. Ya ora apa-apa Pak momonge ben jomblo sithik ora apa-apa. Soale nek wis engko menikah ki kinerjane turun biasane. Ben jomblo sithik sesuk tahun ngarep nek desane wis juara siji terus, lagi engko golek aku ora apa-apa Mas. Ora gelem wis to. Yakin wis to. Kan aku sindan ayu berprestasi padake. Ha iya ning suaramu kuwi sing marai domo. Iki aja kok ngomong, angope marai bojomu minggat kok. Lah iso marai minggat. Turu bareng ngono nek umume cah wedok ayu angope di ngono kuwi diampet aja nganti mangap. Nek kowe ora bojomu lagi mapan. Oh, hahem. Iya kan. Bojone jenggrek biyangane. Minggat jukan. Masa kudu mingkem ya teneh mlebu meneh. Angop ki menarik oksigen dadi ya kudu ngono masa ayo narike saka ngendi? Iki iso digawe ngono lho penak to dadi manis. Ayo Siti nek kuwi. Wong ayu iki didelok angope apik kok. Mana dadi sing lanang ki lilir Dik. Nggih Mas, nek bubuk nah. Ha sing lanang lagi narik kemul wis. Hah. Iso dikepruk selo bathukmu. Emang lho Dik. Aku nek dadi bojone kok baik lho aku. Pak, dimasake mboten. Masakin apa? Gorengke endok. Matane siji apa matane loro? Wis kuwi ora kurang ajar kuwi. Kan baik akune. Bu goreng kendok. Ya Mas, matane siji apa loro? Ora bojomu ning matamu kuwi. Lah kan api andoke loro sisan matane siji apa matane loro? No. Ayone ya sing sok. Dinai Lombok ora? No. Enak ora karo dipidak sikile? Enak ora? No. Ah mesti muni enak bojomu. Kok karo dipidak sikile. Paten yo apik yo aku. Nek ora setrum yo mlemudar meruput. Ya.
Ayo gubuk asmara pamungkutan iki Mbak Elisa. Ya, kaya ngapa diaturake. Nah. Nyingkar Nek nembang ya halus ya halus, nek nembang ya nek omongan wis sing lanang dijayoh ngono ki wis rasa cerewet. saka jero wis bengok-bengok kae. Iya. Wis pokoke susah kono. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan Neno. Mas Soklene kok padang banget to Mas iki Sokle ngarepe iki lho. Ayo kono le nyanyi nang isor papringan kono. Matane sakit e. Ora apa-apa kok ya. Mau jare njaluk moto siji. Lah sing siji men sakit ya ben. Lelampahan kang wuri tresna tulus nadyan gubuk asmara. Ya. Nenone nanone. Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak lereng ning jagat kebat lisan Nenone. Mangga. Jan
Ci, sabke. Jaremu pengen duet. Stora duet. Dora. Tapi pengen karo Ayu karo sapa? Mau pas Mbak Eka pengen duet, mbasan aku ning kene ra gelem. Piye? Elik banget. Iya. Kaya beruk ketulup em. Gilang. Ya. Kok beruk to, Pak? Apa? Kethek. Yora. Kan unine lah. Ah kebangetan nek kuwi kok. Lah kan kethek Aku iki ketulap. menungso goleki kethek kok. Lah. Ah bojone ra trima. Lah apa nek udu kethek? Bulus. Oh, jen kayak bulus kok kuwi. Ayo, bulus karo andase mlebu metu. Anggere ketoke ra ana wong kae glelin nang gua. Iya, Pak. Lah anggere ku ana sapa. Ya mangga, liwong dadas. Ayo. Langsung. Iya. Nggih. Protes ya iya. iki. Wis sajake pengen joget kok kene. Kowe gatelen to? Mbak ayo joget. Ora mau nek Mbak Ika. Cendol Dawet iki kepengin joget kok. Iya. Emang mriki joget, Pak? Mah. Lah pripun? Mah ora, cendole semono mah. Kowe cendol. Hah? Cendol. Oh, kono dawete. Lah iki nganone. Ana cendole semono le madahe nganggo apa wis, Mas? Iya. Ya nganggo apa? Nggo ember. Ya, mah. Ya.
le joget ki. Oh ya ora apa-apa. Ayo kuwi ka asline ayu ki ya pamer bojone lho Mas sampe aku to Mas. Ya, sampe aku to Mas. Lah iki dimatke le joget yo mbungae. Mubeng-mubeng bareng. Golek keringat. Iya. Mati kutu tenan semengi. Ya mangga.